Oke, Sekar Kadungnya Indonesia. Mbak Luki, Tika, Ya senenganku. Mas Komen. Maaf Mbak. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji penake lemu bencani janji kowe teko larani usahaku wis ra kurang kuat gematiku wis pol-polan Monggo menika parang minggah dateng panggung Mbah Kades, rasaku tolak Mbah Lurah Dadap Langu, Mbah Langon. Sarang-sarang. kowe konangan gendaan ngomong jauh piye sadurungane tak usahae aku ra masalah yen kok berjuangke sing penting kowe bahagia endinge Yo, Tika. Yo, Mbak Lurah disinggahke, Mbah Langon apa sapa ngono yo. Kuduna nduk.